Matur suwun saking kanca-kanca Batika Nada Campur Sari. Ugi khususipun menika saking Widawati Widawati Batika Nada. Alhamdulillah dados gangsal Mas. Dek siang sekawan sariki dados gangsal. Matur suwun Bapak Laskar dalasan Ibu Caryanti yang kepareng duge agen kanca-kanca Batika. Dalu menika terbang libur kunjuk warga ageng Pondok Sumberagung Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu Dimas Diajeng ingkang kemarin sampun nyelakkan medal dalu penikula lenggarkan di sekejo sinambi pun rahapi pasugoto dedaran so ujuan saking kadang-kadang pramulati so midang kadang-kadang pang libur kanti laras nelagon campur sari lumantar Batika Nada. Ugi matur suwun katur abna audio rental so sokafi diyo syuting monggo setunggal monggo setunggal kalaras lelagon-lelagon campur sari lumantar swantanipun saking Widawati Widawati Batika Nada. Kabureh jengkar wis tak wiwiti koyok mau awan ya sing suwek tak toke sik mega ririt Batika Nada. Oke nasa bagio mulia katur pinangkatan kekali Mas Teguh Romli dalasan Mbak Mia Erlina Sari. Batika campur sari jadi tinggal oh, tuh penyanyi juga sandal layak awet tergolong pula yang berang-berang tahun sandal pekel sandal pendana yang tunggu all artis tuh pegel ya wih serang anggur aku kulino tandur ya iya iya kulino ngunduh kacang tadi nak gue sandal dur aku gak betah iya iya serada tinggal apa wes wes ketopraknya wes entek ngkwai anjing ngaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, panggian malih sarengan Batika. Nggih, siang mau sampun. Nggih. Pindelalah penyanyi neh. Tambah neh. Penak tenan dhewe. Nggih. Niki Mas Manten kali Mbak Nganten pun bal-balan nggih. Pripun? Pun bal-balan. Oh, kon tek nemokno ning gone padi-padi nanti tanggal 7 ning daleme pinanganten putri. Oh, yen ning daleme pinanganten kakung. Oh, selamat nggih, Mas. Dinikmati dan dihayati. Dicampur sarinan kon ning gone Pak Besan utawa ning daleme Pak Sunaryono engko pengajian. Oh, ngaten nggih. Niki sarengan Batika katuraken nemawon, Mas. Nggih. Walah, angger nem tukang gamelan langsung udah nyekel duwe. Gak penak iku. Nggih. Langgamipun getun nganti pikun nggih, Mas. Nggih, kula tak bawa. Sing mriki mboten ketinggal penyanyine nggih, Pak. Nggih. Eh rada geser. Pokoke rada geser-geser. Sing mriki gak ketok masa penyanyi kon ngene. Ya kok geser rene ben kabeh iso mirsani. Aku tak bawa karo ngene yo ben ketok kabeh yo. Ya wis ora dadi ngopo. Oh.
susah dadi Joko lelono. Semoga langgamipun wonten ketun nganti pikun. Semoga kaderaken Batik Kanada. Sehat. Yeah. Pak. Suwun ya Pak Eko. Alhamdulillah. Ora Pak Eko, mau pun diarep-arep karep Mbak Ririn. Muga-muga Pak Mantri sing ireng kok teko ya, Kak. Mesti no. Aku kan kangen suwi gak tau kepethuk to, Kak. Aku kepethuk Pak Eko siap. Pak Eko siap. Mas Widodo yang dari Kerjah juga ada siap. Lho, piye to siap kabeh wesan iki? Ya Allah suwi. Mas Wid iki malah setengah 7 wis ning kene. Aku di BBM kok urung mulai. Mangke ya. Tapi nek setengah itu kenemenan. Lah ya tak dalesi kesoren ku aku. Lah terus kene. Ya ora apa-apa wong ya jagong ning daleme Pak Laskar. Duh Gusti ni. Sinarkan Batik Kanada. Sekeng perlega kakek putri, kaderaken lagi kakek sekejo. Pondok Superagung.
jajal gak penak ya. Lah iya ono ora ngerti nggon kekurangane ning endi. Aku apapun yang terjadi tetap tak jajal. Lah iya kodho ngono. Mencoba itu adalah pengalaman, pengalaman adalah guru yang sangat berharga. Iya, karena soalnya kalau apal di rumah belum di panggung itu belum sesuatu. Loh, tenang. Aku pengen telu kok yo bener. Nggih niku sing teng anda Pak Eko dan kawan-kawan sudah siap. Kateng nggih sak mangke. Nggih nggih nggih. Pokoke engko sekitar jam-jam setengah 10 ngono biasane. Iya, iya toh ono ca ono tayuban, ono dangdutan, ono sembarang kok diaturke. Nggih. Sak pira yo, Mas? Duh, Gustini. Suwun lho Mas. Langsung diunggahke ayo.
lamun gawe dayu, Bu.